supaya kula ngaturaken sembah dinareng bekti kula kang Sasrayuda dang tampa bektimu iya puja pangestuku wae ingkang tampa nono sanget anggen kula mundi mugi dadosaken teguh kayanan kula kanjeng sakwising lungguh bukan katotonggo aku mundut kepiye cecihan sing tak sampirake pundak kiwa dalah teleng keparing matur lepat pangapunten kang jumbuh menapa ingkang dados pangandikanipun kanjeng Adipati Sastra Kusuma supados kula menika nggolawantah sedaya para prajurit mandhapipun magangan ingkang nyatanipun kanjeng ngantos wekdal menika datang ingkang kuci sedaya para prajurit anggenipun ulah temajeng pikiculiku lepas sing walastra angembat watang saingilipun turung sedaya sambut cukat sakut sotra ginas kanjeng Nela ake gonging panuwun dong dening kowe tindak ake ceciban kanthi becik patut tinlodos kabeh magangan kang besok kaangkat pinangka dadi prajurit ana ing kabupaten Grobogan ngiras pantes mbetengi sak wanci-wanci ana payo-payo sangka panmonco mula kepenak no ngon mulungku namung ngestak kedal bali marang sirotik patek Sasrapati sedo tinimbalan kanjeng selak noto rasaning penggalih kuka diparan pawartani ing Grobogan yo kanjeng ing titi wedal niko kadipaten Grobogan tansah hayom hayem tentrem mah ripah loh jinawi sedoyo poro kaulo ingkang mapan wonten ing Karang Pradusunan minggaing wonten ing Kitagoro sedaya kala panggesanganipun tansah amubra-ubru ala burmadu awis daya kalawa saking kawicaksanan nandalem gendel ngesui wonten ing Kadipaten Grobogan nanging pitungkasku marang kowe mawon tuan putih yen ana kawula sing nandang rekoso sing kekurangan sandang pangan sarta papat kowe aja tido-tido matur marang aku mengko bakal tak cukupke kas karyaning negara ing Grobogan pinangka kanggo panguripaning para kawula sing padha mbutuhake sedaya kalawau kula badhe ngestaken menapa ingkang dados dawuh panjenengan dalem kanjeng Dipati nanging ngerti yo tenaning rasaning penggalih kusaben dina aku ngrasake ora kepenak jalaran apa kelingan sedaning romoku ya guruku guru agung Syekh Siti Jenar sedane ora kapundhut marang Allah Subhanahu wa taala nanging sedane guru agung Syekh Siti Jenar dikrenah wong-wong ing Demak Bintoro mongko teh wis ana tetembungan anak utawa murid kudu bisa ngluhurake asmane wong tuwa utawa terus cetha yen guruku Syekh Siti Jenar dikrenah jadi wong-wong Demak Bintoro ora mung kuwi teh lajeng menapa malikan ana lakon lontang gugat kakang lontang asmara uga cetha uga dikrenah wong-wong ing Demak Bintoro mongko tenane kabeh lelakon kuwi ya perkara kuwi tak kubur sak jero-jerone aku ora bakal ngungkit-ngungkit perkara nanging teh saben Demak Bintoro nganakake wiswanan agung nglumpukake para saga guru para dewaning ulama apa pikulah putih
saben aku ngepasi ngancik pendopagung ing Demak Bintoro. Tansah dicecenges, tansah diancepi digeguyu para wali ing Demak Bintoro. Aku dudu bocah cilik. Aku wis ngerti apa sebabe kok nganti wong Demak Bintoro kae padha geguyu kelawan aku. Mergo aku murid Kulagong Syekh Siti Jenarte. Yen ora selak batene wong Demak Bintoro, wong Demak Bintoro kae ndak pamarang aku. Yen aku nulat pakartine Kulagong Syekh Siti Jenarte. Nah, mula sangka kuwi teh. Aku wis ninggalake perkara kuwi. Wis ora bakal mungkit-mungkit perkara kuwi. Gandeng wong Demak Bintoro miwiti perkara. Kuwi kabeh pinangka dadi paksen. Aku ora-ora kok didarani. Bakal tak temoho. Yen kula kembali yo ing Demak Bintoro. Jenengan tumapak wonten ing Kabupaten Grobogan. Penjenengan boten cecolo langkung riyin. Menawi cecolo langkung rumiyin mestinipun kula badhe utusan prajurit supados mapak wonten tepis piringipun Kabupaten Grobogan. Yayi Dipati Sosro ya iki ketok anggonmu pas seduluran lan aku pindho kula renggang kumekjur kula yo nganti aku temeka ing Kadipaten Grobogan iki mergo aku nampa dawuh saka ngersane Kanjeng Sultan Trenggala perlune nangjike awet saben-saben ing Demak Bintoro nganakake pasewakan aku kabeh para sakaku iki tinangkir oning pendopo sing ora katon amung Yayi Dipati Sosro. Iki tenane ana apa ya? Nggih. Mboten badhe kula selaki. Perkara niki tetep kula wangsuli napa wontenipun. Napa sebabipun kula mboten nate sowan wonten ing Demak Bintoro? Gesanipun Kanjeng Sultan Trenggono. Jalaran wonten tatuning manah ingkang medal sakmenika dereng saged dipun tambani. Yayi Dipati, nggih. Jur tatuning atine Yayi Dipati Sosro Kesuma kuwi apa kang jalari? Lho nek pancen kaya ngono, urung ana usaha kang bisa ngusadani marang Yayi Dipati. Mbok iya. Dawuh peranganing prajurit pinangka badhe wakile Yayi Dipati Sosro Kesuma. Ngaten. Napa sebabipun kok kula ngantos mboten utusan salah satunggaling prajurit tumapak wonten ing Kasultanan Demak Bintoro? Jalaran sedaya kalau sampun kula temoki. Kula niku dede bocah cilik ingkang kesangeten menika tiang-tiang Demak Bintoro kalbu sampean niku. Dasar apa kok Yayi Dipati? Dasar kula matur.
saben kula nindakaken jejiban jangkepi saka guru wonten ing Demak Bintoro. Napa pikoleh kula? Para dewaning ulama, para saka guru ing Demak Bintoro niku sami ngecepi sami nyengah dateng kula, sami guyu dateng kula. Kula saged ngraosaken sinten to Sasra Kusuma. Sasra Kusuma kuwi murete Syekh Siti Jenar. Yen boten disilaki tiang-tiang Demak Bintoro iku ndak wae dateng kula. Kula nulat pakartipun guru agung Syekh Siti Jenar. Nggih napa boten? Kyai Dipati Sasra Kusuma, iki aja gampang anggonmu duwe pangucap sing kaya ngono. Nganti para dewaning ulama, para nayaka saka guru ing Demak Bintoro saben anakake pasewakan aku padha guyu. Ana ngersane Kyai Dipati Sasra Kusuma, iki tenane kabeh padha umum. Mune ngene. Ketang kae lho Sasra Kusuma. Yo senajan wiridan saka ing lemah bang murite Syekh Siti Jenar, nanging dheweke ora nulak marang pakartine Syekh Siti Jenar. Kaya ngono lho. Sampean jebol pinter ngotak-ngatik perkara bekak-bekok ilate sampean. Lho, nek kedung jero niku bisa dijajaki sepira cetek lan jroning kedung nanging batin manungsa sinten ngertos? Lho, wonten ing pisuwanan agung Demak Bintoro niku saka guru kena diarani panggonane wong gede-gede, panggonane wong duweni derajat lan pangkat. Lho, nek padha nunggui duweni derajat lan pangkat ngrumangsani dewaning ulama. Lho, kok dadak ana pendopo agung Demak Bintoro padha ngeguyu, padha nyecenges. Napa mboten wonten dina liyane nyecenges dan kula guyu dhateng kula? Wis. Iki ora perlu tak bangsuli kang akeh. Ning sing baku nganti aku teka ing lubukan. Iki perlune ayo kowe tak kanthi suwaning Demak Bintoro. Nek pancen mengko ana dukane Kanjeng Sultan Trenggono, aku kang njaluk pengenteng-enteng ya. Oh ngaten. Kula sampun sumpah. Wiwit wedal sak menika ngantos kukuting jagat, kula mboten sowan wonten ing Demak Bintoro. Kaporo kula bali lo wonten ing Demak Bintoro. Di nek kowe bali lo iki mengko tan murmo bakal tuwuh peperangan. Lho nek nganti tuwuh perang antareng Demak Bintoro lan Grobogan, pira wilangane prajurit ing Grobogan tan monggo pulio nyai. Saiki ayo dipetok. Aja nganti keng korban. Saiki ayo suwaring Demak Bintoro. Temuning petong kula tetep bali lo lan bali. Tetep bali lo. Tak prawo siap. Prajurit dereke kendaramu. Thank you.
gustimu kuwi panira. Yen pancen kabeh ditemoh Homlosa kuwi, pandhes kabeh para prajurit saya. Eh, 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 eh,